Padahal para tuwa kadung panen pari tontonan. Ngono lah aku ora tau diwe apa-apa. Ngono ngelokne awakmu jirene ra gudak masak. Ya Allah, sing masak lho bendina aku, Mbak. Lah marata mok ngono lha mbuh marata saya tuwek saya nyocrot. Enek mantu tukang ngrasani marata tukang ngrasani mantu enten Bu nggih. Wonge ya teko. Gawe kacamata apa ora wonge jajali. Mula ayo awake dhewe kudu sregep ngaji ben dadi wong genah ngono lho. Nggih mula ngaji iki ganjarane gedhe, Pak. Majelis ilmu ngaji bareng iki ganjarane gedhe, Pak. Talabul ilmi sa'atan khairum min qiyami lailatin. Ngaji sak jam kuwi luwih utama tinimbang salat sewengi. Niki mangke nek ngaji kula sak jam luwih apik tinimbang jenengan salat mulai maghrib sampai subuh. Ngacungo sapa sing tau salat sewengi? Ngacungo tak tukokne vario. Sing ngomong rong tau kok. Lho nggih. Sampai Kanjeng Nabi dawuh idza ta'ala ya yaumun la ajdatu fi ilman yuqarribuni ila Allah fala burikabi. Kok aku ketekanan dina ning dina ki aku kok gak ngaji blas dawuh Nabi. Mongko ning dina ki uripku gak enek barokahe, gak enek apike. Kanjeng Nabi ngukur uripe 24 jam ki awake dhewe apik apa ora. Kanjeng Nabi mek ngukur kowe mau sedina sewengi ngaji apa ora. Ya Allah. Mula ngaji ki Masya Allah Pak, pahalanya besar sekali. Sampai wonten sunggaling hadis sahih. Dawuhe Kanjeng Nabi inna lillahi malaikatan sayaratan fadlan. Allah ki duwe malaikat sing bendina niku mlaku-mlaku, Pak. Bendina mudhun kok langit iki mlaku-mlaku ning langit donya niki. Goleki wong-wong sing ngaji, Pak. Goleki wong-wong sing selawatan, goleki wong-wong